Maju, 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 maju. Ojo nemburi. Nah, ben tukang syuting iku lek nyoting sampean ketok wajah. Iya toh, ngesane tukang syutinge. Nah, kan lek ngene jan mak nyus ngono lho. Monggo yang masih ada di depan kantor, samping kantor, sing rumangsa tasik lenggah wonten kursi monggo teng mriki mawon. Kang muslimin pundi Kang muslimin? Kang muslimin pundi Kang muslimin? Kang Soleh sing kan mriki sedanten Kang Soleh. Mriki sedanten. Bareng-bareng kene yo. Bareng-bareng mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek nyauri salam kurang kompak, kurang banter sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula baleni sepindah malih dijawab lebih keras dan semangat. Mas pangapunten mriki mawon Mas, mriki mawon dirapeti mawon. Kula baleni sepindah malih dijawab dengan keras dan semangat. Kula tanglet jawab salam hukume. Lek salam niku hukume piye lek mau ngaji le. Jawab salam hukume. Salam niku hukume. Enek sing sunah, enek sing wajib. Kula baleni jawab salam hukume. Lek salam niku hukume. Nah bener lek wi. Jawab salam niku hukume wajib. Lek salam niku hukume sun. Nah makanya lek enek perkara wong salam ora dijawab berarti hukume du. Nah makanya kula baleni salam kula sepindah malih dijawab dengan keras dan semangat. Mudah-mudahan panjenengan dipun paring ilmu ingkang manfaat Allahumma. Sing jawab salam kula dengan keras dan semangat, muga-muga sok ben oleh bojo sing ayu, sing wedok oleh bojo sing ganteng, gantenge ngados kula, sugih, duwite akeh, omahe megah, sawahe saapra-apra, kena dienggo sangung ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ma'asyiral kurama wal fudhala, para alim, para ulama, sesepuh, wini sepuh, aji sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tansah kula hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus wal maksus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Nuruddin, sarjana ilmu fikih, soho ibu Nyai Ma'rifatul Munawwaroh,
sarjana ekonomi ingkang panghormatan lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi boten kesupen ingkang tansah kula hormati pasukan inti majelis bedal ing solawat saking Gumawang. Mungkin banyak yang belum kenal, senambi kula perkenalkan yang di sebelah kiri saya yang paling ujung iku naminipun Regen Barando, koyok wong Batak tapi bukan Batak. Beliau niku salah satu piantun yang paling semangat. Engko sampean ndelok wong ning kene tangane ngene-ngene iku Bang Regen. Semangat banget. Insyaallah mudah-mudahan beliau pikantuk bojo ingkang sholihah. Allahumma. Terus di samping Bang Regen niku namine Mas Imam Bajah. Beliau salah satu anggota kepolisian yang saat ini bertugas di Brimob Gumawang arah Harjomulyo kalah. Jadi majelis bedal ing solawat ki gak kemen-kemen. Sampean aneh-aneh sing nangkep kae. Iya tenan. Enek cah bedal kok konangan nuak, konangan nyeploh, sing nangkep goyang-guyu wonge putih iki. Terus di sampingipun niki wonten Bang Haji Riki. Nek zaman dhisik sampean ngerti namine Kak Juli, niki kakange niki. Luwih ganteng kakange daripada adike. Wis payu masalahnya. Terus di samping beliau lagi niki namine Ahmad Fadli. Kami biasa yang manggilnya SPD. Kami biasa manggilnya Wak Fadli. Nah, karena kita punya geng awak-awak. Apa geng awak-awak iki wong tuwek-tuwek koplak-koplak. Aulua. Nah, kalau yang di samping saya ini mboten asing lagi di panjenengan semua. Niki naminipun Kiai Wawan Setiawan. Kiai. Jadi lek teng mriki wonten Kiai Haji Nuruddin, lek teng mriki enten Kiai Wawan. Ya Kiai iki, Wan. Kiai Ogan Komering. Terus beliau salah satu yang sering sekali, alhamdulillah. Beliau salah satu yang sering sekali kula ajak tukar pendapat sekaligus maringi saran dan masukan kepada saya. Kula lek mumet-mumet selain ngombe bodrek gitu, niki selalu berdiskusi dengan beliau. Kak Wawan ini cak manu Kak Wawan, cak ini cak manu Kak Wawan. Dan alhamdulillah beliau selalu membuka diri dan selalu memberikan masukan kepada kami, sehingga majelis bedal ing solawat hingga sampai saat ini masih tetap eksis dan konsisten. Dan mudah-mudahan akan selalu istiqomah. Allahumma. Dan insya Allah kemarin setelah kami napa namine solawatan wonten teng Sumbersari Sumber Makmur, insya Allah nanti akan ada kejutan. Apa kejutan itu? Tunggu tanggal mainnya. Gak tak didoi saiki. Perawuh sepindah monggo sareng-sareng kita muji syukur wonten ngersa dalemipun Allah bikaulina alhamdulillahi rabbil ingkang punapa kula panjenengan sami tasih saged makempal wonten mriki panggonan. Mudah-mudahan perkempalan kita sedaya tansah saged manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma. Oh lali, nggih, penghormatannya ketinggalan ya. Niki sing selalu istiqomah Mas John. Naik Mas John, aja ning dhuwur, aja ning ngesor. Munggah sampean. Sampean munggah, nggih. Mas John.
Ini saking warna makmur zaman tras. Beliau selalu istiqomah nih. Gus, aku iki mau wis dipeseni. Gus, kula iki beto jamaah baru. Iki ajeng perkenalan ting bedal. Tak takoni, arep perkenalan iki wani piro ta. Wis tapi mudah-mudahan Mas Jon istiqomah Mas Jon. Terus kula kesupen malih momen spesial hari ini adalah memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad dan Khaul Masyayikh Pondok Pesantren Darul Mutakin. Dalam hal ini panjenenganipun Al-Maghfurlah Romo Kiai Haji Sajam Husnan Al-Hajj soho ibu dan sekeluargi dalem ingkang sampun ngrumiyini kita dongaaken mudah-mudahan beliau selalu dipun maghfirah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma beliau dipun tempataken wonten swarganipun Allah. Allahumma. Dan momen penting pada malam hari ini niki enggak ditulis niki memang niki sekaligus ulang tahun anak kula ingkang naminipun Gus Saukillah Al Faruq, dan kebetulan ulang tahunnya bareng karo bapake, bulane maksudnya tanggalnya beda, bulane podo. Jadi ya ngiras-ngirus bapake ya ulang tahun, anaknya ya ulang tahun, terus memperingati Kanjeng Nabi pisan sakhaule mbae. Jadi empat acara didadekno siji. Pun mudah-mudahan sedaya acara kita niki dipun paringi manfaah masadah, manfaah barokah fidini wa dunya wal akhirah. Kula peringatkan kembali ketika maulid berjalan, nyuwun tulung nggih bareng-bareng, nyuwun tulung panjenengan duduk anteng, jangan keluar-keluar. Engko lek maulid mulai kita khidmah dumateng Kanjeng Nabi. Ting napa to Gus? Apakah haram ngerokok ketika maulidan? Boten. Niki bentuk hormat kita dumateng tiang ingkang paling minulya nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak lucu cah, Kanjeng Nabi muwara tinik. Sapa kowe? Mas Jon. Loh, ngopo Mas Jon? Kok aku gak tek mlebu swarga to Kanjeng Nabi? Piye arep mlebu swarga aku teko tok tutupi keluk. Repot no. Makanya tulung mangke ketika maulid berjalan tulung rokoke dipun cecek bareng-bareng. Engko lek wis waktu istirahat los dol, sampean arep ngerokok yo oleh, arep ngopi yo oleh, dan terus sak siri sampean lah. Nggih, paham nggih? Nah, di majelis bedal niki enten tagline atau ada kata slogan yang selalu kita bawa, selalu kita kumandangkan. Apa itu? Pantang pulang sebelum, kula baleni, pantang pulang sebelum. Enek sing ngomong madang ning ngono kae mong. Kula baleni le, pantang pulang sebelum. Lek enek sing balik saurunge ma'alul qiyam, tak dongakne mencret pitung dina ora mari-mari. Allahumma. Awas wis, amin lho wisan. Monggo kita mulai ibadah kita pada malam hari ini kanthi tawasul lan mangke pembacaan maulid. Kula nyuwun tulung sangat dumateng Wak Fadli untuk membaca maulidnya. Wis ora enek apa Wak, wis pokoke iya. Ning kene gak oleh ditolak, ning kene ditolak bayar ning kene. Wak Fadli mangke maos maulide bareng-bareng. Bet kanca-kanca yang ngerti lah. Wah, Wak Fadli ini ternyata selain tampan, bersuara emas, merdu laksana raja yang menunggangi kuda. Monggo kita mulai mawon ibadah kita pada malam hari ini kanthi khusyuk wal hudur. Mudah-mudahan ibadah kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah Adam wa Hawa, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Syekh Ahmad Badawi Ar-Rifai, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa malaikatu Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israel Sya'adul Qadir Al-Jailani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Summa ila Ruhushan Syah Bakar bin Abdullah Sayyid Syah bin Ahmad Bafaki Surabaya Syadatul Al-Zakaria cabang Bungin Syala Ja'atul Fatah bin Syadatul Al-Zakaria cabang Bungin wa khususan jamil alil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'ul lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jamil awliya ila wa anbiya ila min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati khususan abaina ya Allah wa ummina ya Allah abaina ya Allah wa ummina ya Allah. Disebutkan bapak ibunya masing-masing, kita dedungak sesarengan. Mudah-mudahan bapak ibu kita ingkang sampun sumari dahulu kita sedaya mugi-mugi dipun paringi sedo ingkang husnul khotimah, dipun jembaraken sedaya kuburanipun dipun slametaken fid dini wa dunya wal akhirah. Jadda wa jaddatina wa jil masyaikhi wa masyaikhina wa asatidhi ustadina man ahabba ilaina wa man tashabbaha ilaina ikdi hajati wa hajatina ya Allah ikdi hajati wa hajatina ya Allah ikdi hajati wa hajatina ya Allah. Disebutkan hajatnya masing-masing. Allahumma nas'aluka min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah man wa ma fi hadhil qaryah man jikal bakal fi hadhil qaryah wa man hadra fi hadhil majlis al mubarakah. Al Fatihah. Niki mungkin nek selawatan sing semangat nggih, sareng-sareng nggih. Opening. Sallu ala nabi Muhammad. Nabi Muhammad
Jangan dengarkan mereka mau berkata apa. Kata apa? Mereka iri pada kita karena tak berdaya. Tak berdaya. Oh, tetap semangat dan tanamkan iman di dalam dada. Dalam dada. Bersolawat bersama kita Betul. Solawat Berdasarkan cari pahala. Muji Nabi yang mulia bersama Habib ulama mengharap syafaat bersama bedal solawat. Kita bedal solawat, kaum muda maupun tua Berkumpul bersama mengharapkan ampunan dosa. Habibi ya Habibi ya Habibi ya Tabibi. Ya Habibi ya Habibi, anta qasdi wa muradi. Ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Tabibi. Ya Habibi ya Habibi, anta qasdi wa muradi. Tuhan kita membara, Kita membara agar tercapai tujuan kita yang mulia. Tak pernah lelah demi mendapatkan syafaatnya. Syafaatnya. Bersolawat bersama kita Betul. Bersolawat Berdasarkan cari pahala. Muji Nabi yang mulia bersama Habib ulama mengharap syafaat bersama bedal solawat. Kita bedal solawat. Muda maupun tua berkumpul bersama mengharap ampunan dosa. Ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Tabibi. Ya Tabibi Ya Habibi ya Habibi anta qasdi wa muradi. Ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Tabibi. Ya Habibi ya Habibi anta Qasdi wa muradi. Ya Habibana Ali Syailillah Syailillah. Ya Imam ibni il-Imam Syailillah Syailillah. Ya Habibana Ali Syailillah Syailillah. Ya Imam ibadil Imam Syailillah Syailillah. Fi huraidah qad adarna majma'al qaumil kiram qaumil kiram wa balaghna ma talabna mimma talib wal maram wal maram. Ya Habibana Ali Syailillah Syailillah. Ya Imam ibnil Imam
واجعل مجتمعنا غاية حسن الختام حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا كالجسام بنا علي شاهد الله شاهد الله يا إمام بني الإمام شاهد الله شاهد الله يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأشداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع بين الشمل ما تفرق صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واسلي والسهل من قد تعوق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توسل صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد صل عليه وسلم الله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه
بلي والوسيلة يا رب غصان بالفدية وارضاني الصحابة يا ربي وارضى عن السلامة سلام يا ربي صل على محمد kurang banter ya ربي صل عليه وسلم Allah ya Rabbi salli على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب وارضى عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم sarang ya ربي صل على محمد sing buri kurang banter ya ربي صل عليه وسلم ya Rabbi صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك الشفاء الأشفياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأنبياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طه
fil qiyamah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, sareng-sareng assalamu Assalamu alaikum Zainal Anbiya. Assalamu alaikum Antumal Azkiya. Pangapunten, niki kula potong. Anak kuwi selak turu iki, lek turune bengi-bengi gak iso. Kita nyanyikan Mabruk Alfa Mabruk damel Mas Uki, Gus Uki. Rene nang rene sak mbahe pisan kudune. Lek kewengen titikna aja ngene ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Rene ayo rene nang. Nek jaluk sangu Mbah Uti ya. Sangu apa sik jaluk Mbah Uti kadang. Bah, lek ngono kuwi kaya nganu artis Indonesia. Randy Pratama Arahan. Iki kok hadiah bagi-bagi ngambil apa loh, Dek? 50% loh. Wah, hadiah apa Kang? Mobil. Hadiah apa? Mobil. Boy, ya seneng. Apa ngitmu moh? Ayo selak bengi. Roti niki engko keri. Weh jan, roti niki gak ngerti seremoni kok panjenengan. Kok sik ben lungguh baru roti ini metu. Gak sida surprise ini. Gini ngambil bakung ini loh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Bah, iki uduk nganu lho cah. Duduk tarawih iki. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladik mabruk. Selamat hari milad ya Badra
dari milad. Semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Sareng-sareng mabruk. Alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, yaumil mabruk, mabruk alfa mabruk, yaumil mabruk. Selamat dari milad, semoga dapat rahmat. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. mabruk alfa mabruk alaikal mabruk, mabruk alfa mabruk, alaika mabruk, mabruk alfa mabruk, yaumil mabruk, mabruk alfa mabruk, yaumil mabruk. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Kita dongaaken muga-muga Mas Sauki tetap dipun paringi kesehatan zahir batin. Allahumma muga-muga gendang sunat. Ya dah, sama perapingin kebiar sholawat dalam rangka sunatan Mas Uki, keren lah. Muga-muga dados anak ingkang soleh wa solehah, bojone sing solehah, lan mugi-mugi beliau mengke cara mondok dipun paringi kraos ingkang akhiripun nggih nikilah generasi pondok pesantren Darul Mutakin di masa yang akan datang. Makanya monggo sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi Mas Uki saestu-estu dipun tedahaken dalan ingkang diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken anak ingkang solih ingkang saged nyelametaken tiang sepah saha sak nginggil-nginggilipun fid dini wad dunya wal akhirah ila yaumil qiyamah, berguna bagi nusa bangsa agama dan negara. Allahumma al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut, lanjut, lanjut. Raqqat aynaya syauqan walitaibata darfat ishqan fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbi wa rifqan. Raqqat aynaya شوقا ولطيبة دربت عشقا وأتيت إلى حبيبي بدا يا قلبي ورفقا. صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغراء غراء تعلق
يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق قلب بالحق تعلق وبغير تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق sarang-sarang يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صنبا لرسول الله محبا بروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا برسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا Allah assalamu عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله ya Rasulullah assalamu alayka يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله أنت المرتجى يوم زحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم زحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي جئت للبرايا بالشرع المبين تنشر الهداية بين العالمين بالشرع المبين تنشر الهداية بين
laka syafa'ah Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Aingila zurtum bima rojatum ya akramal khalqi mana qulu Aingila zurtum bima rojatum ya akramal khalqi mana qulu kullu rajana bi kulli khairin wa kana al-baru wal rasul kullu rajana bi kulli khairin wa kana al-baru wal rasul salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim laulaka ya zinatal wujudi mataba aishi wala buduri ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيء قد جاءوا لذنبي أستغفرون الله يا سيدي رسول الله يا رسول الله يا عند الله إن المسيء قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدا رسلي هدينا ينبغى إلينا الآن سادات الأقطاب معادنا الصدق والخير يا سيدي يا رسول الله يا من له يا عند الله إن المسيء قد جاءوا للذنب يستغفرون الله اللهم صل وسلم
wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المنبسط في الوجود كرامه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وانطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه وأرسل إليهم أشرف خلقه وأنجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه وما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صلى الله عليه ظهرت في هيكل محمود فتعنظرا لوجودها أكناف الوجود وطرزا برد العوالم بدراز تكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kok pane lemes men to Cah? Aja lemes-lemes. Sariki tak tes tangane di atas semua. Tangane di atas semua, sing gak ning atas gak oleh sangu. Ayo, tangane di atas semua. Nabi Putra Abdullah Nabi kekasih Allah Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim manusia yang ku cinta manusia yang ku puja Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Sampai dibayang nih Kanjeng Nabi hadir di depan panjenengan. Karena teng hadis qudsi niku jelas, sing sapa wonge gelem maca selawat ning aku, maka akan hadir di depan panjenengan semua. Melihat panjenengan semua. Bayangkan merem dibayang ning Kanjeng Nabi teko. Manusia idolaku manusia pujaanku Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim Nabi penuntun umat Nabi
Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Golek pas maulaya sol, tangan diangkat kabeh ayo. Ben kae oleh video kae mesak nih kae. Guys ning pojokan ngenteni video mung ngene bareng asline nih. Nggih. Pemimpin di dunia siapa? Pemimpin di akhirat Nabiullah Muhammad. Allah ya Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. ya Rasulullah ya Rafi' azam atfatai yaji ya uhailal ju'i wal karam. sallallahu alaihi Muhammad Rasulullah salamun alaik ya Rafi' azam wa daraji atfatai yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami. Bekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, oh pemimpin kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi sallallahu alaihi Muhammad ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi' asyami wa daraji atfatai yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami. tauladan kita Nabi Muhammad, menuntun kita Nabi Muhammad, junjungan kita Nabi Muhammad, panutan kita Nabi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi' asyami wa daraji atfatai yaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang nabi penyejuk hatiku. Hasrat ingin bertemu Kami semua
puasa rindu. Oh datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa darajati anta fatayati rotal alamin ya الجود والكرم يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان استغنى لك والأوان دانا والأوان دانا والأوان دانا. يا طيبة يا دوا العيان استغنى لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا. صلوا على النبي محمد. والهوى نادانا استغنى عليك والهوى نادانا سيدي يا كريم حبكم في القيام مخرين عمر اكذي بعمري وكذا سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان. صلى الله عليه يا طيبة يا دوا العيان استغنى لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا. استغنى لك
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Aktibu bil malayali wasbiku rabbal ma'ali. وابدلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. كل الغوالي وارفعوا دين صلى النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. إن تناجأتم فشلتم أو تخيلتم خذلتم. أو تعاليتم نديتم يا تلاميذ محمد. أو تعاليتم نديتم يا تلاميذ محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. سبحان الله والحمد لله لا إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله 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 يا الله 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 يا الله. سبحان الله. Kurang kompak Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Rabbi inni yada sifatil aliyah. يد الشفات العالية غنى أريد عادية. الله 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 يا الله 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 يا الله.
alalang tanalul ilma illa bisitatin saumbi ka'am dukain wa'in wasibarin wa irsyadi ustadi wa tuli zamani alalam tanalul ilma illa bisitatin saumbi ka'am majmu'iha bi bayani dukain wa mirsin wasnibarin wa kulqatin wa irsyadi ustadi wa tawli zamani ilingo perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo rupane panuko sabar ana sanule biwu langit guru lan sing suwe mangsane alala tanalul ilma illa bisitatin saumbi ka'am majmu'iha bi bayani dukain wa hirsin wasnibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadi wa dhuli zamani aja takon sangka wong siji takon yen ana yen ana wasal'an qarini wa innal qarina bil muqarini yaqtadi fa inka nada syarrin fajannib syur'atan wa inka nada khairin faqarin hutadadi Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lek lagu ala-ala berkumandang artinya napa? Ngaji. Tadi ben komplit. Sholawatane oleh, ngajine enek. Sing dereng-dereng yang baru saja bergabung, ngajine teng bedal niku ngajine kitab Nasoihul Ngibad. Jadi konco-konco sing mbok bilih enten alumni utawa kanca-kanca sing pernah mondok teng pundi lek umpama badhe napa wekdal sholawatan betok kitab monggo silahkan nggih bareng-bareng gek enek sing pinter-pinteran intene bareng-bareng awak dhewe napa namine golek ngilmune Gusti Allah sing pundi mengke ingkang bener mugi-mugi dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Sing dadi masalahi tetep sitok asine lek wayah maulidan mangga rokokan sing dadi masalahe beh jan arep tak omongi nemen-nemen anake menungso ora diomongi nemen-nemen jarene umat Kanjeng Nabi jan wis musuh kaum Bani Israil ki bainas sama was sumursad wangel tenan tapi apa saiki ngerokok les saiki lek mau kene lho wis maraimu weneng sing kuno
dengan tidak rasa bersalahnya muat ini kan. Sedep tenan panjen. Bagus Gus, nyindir ora nyindir, langsung to the point. Wis gak apa-apa ngono-ngono ya umate Kanjeng. Umate Kanjeng Nabi tuh Kang. Lah iya to. Sesukne aja dibaleni yo. Sing ning dhuwur lho bengak-bengok ngempet ya cangkemku ya kecut ta sini ket mau iki. Padha ae ambek sampean saiki ngrokok los. Dek wingi kita sampun bahas saniki ting bab selanjutnya endi to mau iki wis tak tengeri kok ya lali to cah sik kalem ya tak golekane bermakna mantamassaku leh kok hilang malahan wes keren iki wes iki keren-keren nek wong ngerokok iki malah hilang langsungan tengeri aduh wa khoslatani uwis kama artu ibanu aqala alaikum bi penjelasatil ulama wastimain kalamil hukama uwis endi to cah ora ketemu afdalul a'mal oh ndek iki teko iki lho wa afdalul a'mal sakniki niki bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu saniyatu qala an-nabi alaihi salam tak wacak niki bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu saniyatu utawi dawuh kang kaping pindho iku qala dawuh sinten an-nabi Muhammadin ngalaikum netepono sira kabeh bimujalasatil ulama'i kelawan ngrawuhi lungguhe pira-pira wong alim ayil amilina tegese pira-pira wong kang ngamalake ngilmune wastima'il kalamil hukama'i lan yen to amrih ngrungokake dawe pira-pira ahlil hikmah man huwa ahlil hikmah ayil alimina tegese pira-pira wong kang ngerti bidzatillahi taala kelawan dzate Gusti Allah taala al musibina pira-pira kang ngenani bener fi aqwalihim ing dalem pira-pira ucapane hukama wa af'alihim lan pira-pira penggaweane hukama fa innallaha taala mongko temen sedune Gusti Allah taala iku yuhyi nguripake sinten Gusti Allah al-qalba ing ati al-mayyita kang mati binuril hikmati kelawan padangi hikmah ayil ngilmi tegese ngilmu an-nafi kang manfaati kama yuhyi kaya oleh nguripake sapa Allah al-ardo ing bumi al-maitata kang mati bima ilmapori kelawan banyu udan. Jadi tak jelas nih, nggih. Makalah ingkang kaping pindho Kanjeng Nabi niku dawuhaken, he menungso-menungso, he umatku-umatku, tetepo ning pelungguane, tetepo ning rutinane, tetepo ning kegiatane para ulama. Ayil amilin. Sinten ulama niku? Ngulama niku sinten-sinten ke piantun yang mengerti tentang keilmuan dan mau mengamalkan tentang keilmuannya niku ngulama. Jadi yang dimaksud ulama niku
sinten kemawon yang tahu tentang ngilmune Gusti Allah bar niku gelem nglakoni ngilmune Gusti Allah niku ulama. Lek enek wong sing ngerti ngilmune Gusti Allah ora gelem nglakoni ngilmune Gusti Allah niku duduk ngulama tapi baleni. Lek wong sing ngerti ngilmune Gusti Allah marek niku gelem nglakoni niku disebut lek ngerti ngilmune Gusti Allah ndak gelem nglakoni disebut beda lho ya, ngulama kambek ngelama, aulia kambek aulua ini beda. Iya ta. Aulua iki ngene-ngene iki. Iki aulua kabeh iki. Sing aulia gur kitok kaya. Jadi benten nggih. Maksudnya napa? Maksudnya Kanjeng Nabi niku teng napa ade kon nyedek kalih ulama? Teng napa? Enten sing ngertos? Sing ngerti tak kei dhuwit iki. Enten napa? Kenging napa kita kok kon cedek ambek ulama niku? Kenging napa? Lho, iki menengae. Ben urip. Sampeyan ra nyedek ulama yo pangga urip. Kenging napa? Sampeyan nyedek wong tukang mendem lho yo pangga urip. Kenging napa para rawuh? Keranten al ulama niku warasatul anbiya. Ngulama niku pewarise para nabi. Lek awak dhewe gelem nyedek kambek ahli warise Kanjeng Nabi, ya mudah-mudahan awak dhewe iso oleh syafaate Kanjeng Nabi. Koe mburi obeh. Lah ulama niku pripun? Apa syaraté ulama? Dipun dawuhaken kali simbah Ibrahim dawuh niki sering sangat dipun nukil kalih Mbah Maimun Zubair. Pripun lek dawuh ngalal akil ayyakuna alimun bizamanihi mustakbilan fi sya'nihi wa arifan bi rabbih. Ulama niku kudune arifan bizamanihi, tahu keadaan lingkungane, mustakbilan fi sya'nihi, dia mampu mengikuti perkembangan zaman. Contoh lek arek-arek iki ya nggih sing sanding tukang nabi lho. Tukang nabi lho. Umpama diomongi awakmu tak ceramahi, alah kupinge jelas ra gelem ngrungokne. Tapi lah enek, solawatan lho, wah harim-harime ayu tenan, satset buat lap der ndang budal. Nah, ulama harus pinter melihat hal ini. Contoh koyok Wali Songo, perjuangannya Wali Songo niku ngarifan bizamanihi mustakbilan fi sya'nihi. Mbah Wali niku ngerti. Oh, kaum kuwi senengane nyanyi, ya wis tak gekne lagu jenenge Tembang Ilir. Oh, kaum kuwi senengane nonton film, tak gekne tontonan jenengane wayang. Dia tahu keadaan zamannya. Lah per hari ini banyak dakwah sing ora ketompo, mergo napa? Titik-titik langsung jurusane tenggene Kanjeng. Padahal gak arti. Kok iso ngoten Gus? Iya, akhirnya dadine napa? Enek yasinan gila. Enek manakiban bid'ah. Enek wong ziarah kubur musyrik. Karena napa? Keranten tidak mau belajar dari sejarah para ulama-ulama terdahulu kita. Ngerokok aja, aku tak ngerokok ya. Enak di bae, ya Allah, seger nun. Layak cacaki solawatan senengane ngerokok, panjen seger tenan panjen. Jadi ulama niku harus tahu keadaan dan perkembangan zaman.
Contoh kados Gus Baha, contoh malih kados Gus Kausar. Wih, keren-keren nyetil-nyetil, Bro. Tenan. Nyetil-nyetil Gus Kausar niku walah kurang indah piye, kata mutiaranya saja indah. Gus Kausar nih. Gus Baha kurang nyetil piye. Wah, Gus Baha sufi tenan. Ngeten lek kopian. Setil tenan. Aja neh pimpinane bedal weleh jan kerene pol. Sama ning Tugu Mulya aku metu eleh gak ngerti lek aku sampean. Saestu aja neh aku wis gawe katok lepis lambe ndek eleh sampean ora ngerti lah. Yakin. Gus Wawan ae kaget tok. Tek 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 assalamualaikum sapa iki? Druwo ngono wae. Jadi kudu aliman bi zamanihi mustaqbilan fi sya'nihi, sing terakhir kudu arifan bi rabbihi, kudu iso ngarahne umate nyedek maring Gusti Allah. Piye carane nyedek ambek Gusti Allah? Carane mboten lintu, namung napa to? Ayo bareng-bareng jogo salat 5 waktu. Ngene lho Cah, tak omongi ya, rungokno Cah. Kowe dablekmu kaya ngopo karepmu? Ya. Kowe arep seneng mendem karepmu. Ya. Awak marep maksiat piye karepmu? Tapi ojo pernah ninggalne tenanan iki. Tenanan iki. Sak dablek-dableke awakmu. Lek awakmu gelem jogo salat, gelem jogo zikir, insyaallah ada saatnya panjenengan nanti akan diarahkan oleh Allah tinggine dalane Gusti Allah ingkang nyelametake. Syaratnya kudu istiqomah, dijogo salate 5 waktu. Malah dipun dawuhaken man hafidhu ala sholawatil khamsi, jarene Kanjeng Nabi, sing sapa wonge gelem jaga salat 5 waktune, kanat lahu nurun wa burhanan ila yaumil qiyamah. Nggih. Sing sapa wonge gelem jaga salat 5 waktu, kanat lahu nurun, sok mben ning gene yaumil qiyamah, kiambake niku ana cahaya, puwadang tenan. Wa burhanan dan pertondo sok mben ning akhirat. Iki kaya sapa jenenge iki? Sapa tak gawe contoh iki. Kok ganteng-ganteng faul le, sampean delok tukang hadro sing mburi nomor 4. Iku geseng kaya ngono. Jaga salat 5 waktu sok mben ning akhirat dadi putih. Tenan, putih tenan. Lek saiki ning donya dhek guyu sing putih untune tok. Lek sampean ora percaya iki lampune dipateni faul kon guyu. Guyu senyum Pepsodent tapi engkris ngono. Ating sanggek putih. Lah sok emben wong sing gelem jaga salat niku wajahe niku putih banget. Kanat lahu nurun wa burhanan ila yaumil qiyamah. Kembali terus selanjutnya, wa man lam yuhafidu ala sholawatil khamsi, maka lam yakul lahu nurun wa burhanan ila yaumil qiyamah. Wong niku lek gak gelem jaga salat 5 wektu, sok mben ning kono sampeyan mboten enten cahaya sama sekali, peteng dedet kesasar. Makanya kula wis ngomong bolak-balik, sama nakal koyo ngopo gak apa-apa. Sing penting aja ninggal baleni awakmu nakal gak apa-apa, sementing aja ninggal tak kai kata-katane ngene. Kita boleh berlumur dengan dosa, kita boleh selalu melakukan maksiat, tetapi kita tidak akan pernah meninggalkan Allah yang maha punya segala-galanya. Ngono lho Jah. Awakmu nakal terserah, nyantune awakmu sik enom nggih to. Cara awakmu lho takon ngaji kitab iki,
Eleh paling setengah jam wis. Ya dah. Tapi sak nakal-nakale awakmu tetep jaga nenso salat. Sing nomor loro, alaikum bimujalasatil ulama. Tetep po istiqomah ning pelungguhane para ulama. Apa to pelungguhane ulama iki? Taklim wal muta'allim. Belajar karo ngajar utawa ngaji. Rutinan ngeten iki, makane kula niku dipeseni kiai kula. Termasuk ketika kula benjing niki, sekalian pengumuman niki cah. Benjing dinten Sabtu tanggal 1 Februari niku tim mriki wonten pengaosan haflah akhirus sanah. Sekaligus haul para masyayikh, penampilan Alfiyah Ibnu Malik, penampilan Jawahirul Ma'nun, penampilan Al-Imriti, wisuda kabeh. Sing ngaji insyaallah Gus Reza Ahmad Alsi MA saking Lirboyo, pengasuh pondok pesantren Al-Mahrusyah Ngampel Lirboyo. Kula dipeseni beliau waktu sowan ndek wingi. Gus, sampean duwe majelis selawat to nggih? Majelismu gedekno sak gede-gedene ning aja sampe ninggal ngaji. Maksudnya pripun? Ting majelis kuwi kon ngekeki ngaji. Makane begitu kula wangsul teng Jawa, keng Jawa wis pokoke ngaji. Wis embuh sak makalah rong makalah awak dhewe tetep ngaji. Kanten pesene Mbah Yai kula ngoten. Dadi selawat dikencengi, ngajine ya dikencengi. Selawat dinggo giroe mahabbah dhewe dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi, ngajine dinggo nuntun arah hidup kita untuk menjadi kehidupan yang lebih baik. Mane konco-konco lek umpama kersa rawuh besok jam hari Sabtu bakdo duhur pengajiane. Lek pingin ngerti cah-cah kae sing ayu-ayu kae, lambine seragam kae tampil sesuk. Utawa bujang-bujang sing urung payu-payu ya ta. Enek wonge teko wonge. Biasane kopiah putih biasane. Bujang-bujang sing urung payu ya ta. Besok rene delok haflah akhir sana. Engko lek sekirane enek sing cocok, Gus, kula cocok kali nika Gus, gampang rundingane ning mburi. Ngerti rokokku to? Ki lho rokokanku. Ya ta. Pokoke rundingan belakang bisik-bisik. Ngene moro-moro kobil tuwu ngono ae ta. Oke? Oh, bangga oke. Yang kedua, pengumuman yang kedua, insya Allah mulai bulan depan rutinane dhewe niki sing waune malam Jumat kita rubah teng malam Minggu legi. Insya Allah Minggu legi. Teng nopo? Kula wis dikomplain jamaah-jamaah. Gus, kula ki pingin hadir tapi kok ya dina Jumat. Wayahe niki yasinan wetengku wis kebek males ajeng budal. Makanya mulai bulan depan dan seterusnya insya Allah rutinan kita malam Minggu. Makanya sing urung bergabung dengan grup silakan bergabung dengan grup. Cek nopo? Cek supaya nih awak dewe oleh informasi. Dan sebelum puasa niki mangke, insya Allah kaula mengadakan tur ziarah makom, numpak motor wer adewe ning makom, bar ziarah makom metu ngopi. Cocok ora? Titik temune ning kene adewe ziarah ning makom Blitang mawon niki waline kathah Blitang niki. Waline kathah, enek wali murid barang ya enek sing wali tenanan. Nek wali murid ya ngene-ngene iki wali murid nih. Ya, kita montoran nggih full. Kita montoran full. Masalah pengawalan
gampang kayak enek beliau kayak elek gak gelem ngawal tenang mawon, kita ada pengawalan polisi ya, tenang mawon nggih. Sing duwe motor RX King tokno RX-mu, sing duwe Ninja tokno Ninjamu, sing duwe Vespa tokno Vespamu. Apa? Beat cah lanang kok motori beat ra masuk. Minimal 2G det seru toh gitu. Kenapa? Iya, makanya titik temunya di sini. Nanti saya infokan, insya Allah bakdo pengajian niki nanti kulo infokan tur ziarah dewe bareng-bareng numpak motor. Engko mbah aku digonceng sapa aku. Dungakno cah yo. Muga-muga aku gek nanti tukokne motor Ninja maksud gue. Baru nggo tur ya ta. Keren. Nggo bendera-benderane majelis bedal. Berem-berem ning Gumawang ngono. Reng. Asak dicekel polisi gampang urusane. Halo koncoku Pak Imam wes tokne. Oh ini Gus Waul bedal loh. Iya wis cul. Iya dah. Ya arek 6 sik seneng montoran gitu. Pokoknya insya Allah tak kayak kisi-kisine ya 10 hari setelah pengajian. Insya Allah 10 hari setelah pengajian titik temunya di sini. Kita ziarah makam tinggine Mbah Sepuh, tinggine Abah Sajam, terus pindah tinggine Sriwangi dan seterusnya. Engkau rutenya wis tak siapkan, tenang saja. Rutenya wis tak siap nih. Engkau beriku gratis ngopi ya dewe. Aku wis oleh warung sing gratis ngopi. Jamaah dewe. Gus konco-konco lek sios tur ziarah, tim mriki mawon ngopine Gus. Kulo gratisi arep 50 wong 100 wong gratis ngopi Gus. Sak wifi-ne. Nah, asik ora? Lihat tomong nih. Wis to, makane sok ben tak infokan nggih. Pun ngajine niku mawon. Dadi pertama awakmu kudu tetep istiqomah ning pelungguhane ulama. Nomor loro ojo pernah tinggal kurang banter, ojo pernah tinggal dong. Oke. Saniki biasa aku duwe sangu. Arep sangu aja. Sing ngantuk melek sih. Kayak mau sing buri, sing semangat ini, perwakilan TKI ini. Ojo sing tak takoni sik. Mik. Faul mudun ul. Buri ul kono kae sing semangat kae mau lek liyane kon ngene ambek wis masuk buri ndi to faul iki. Masya Allah ndak lewat Jakarta lho iki. Alhamdulillah. Pundi Gus? Buri dhewe. Iki lho buri dhewe lho. Lek kuwi kemburian awakmu. Iki lah. Lurusku buri dhewe pas cagak. Sing seragam. Ojo tok ucalne, kuwi mik larang kuwi.
Ojo diuncal nih, masya Allah. Weh, kowe kok kon ganti ambek wonge sing duwe pililak-pililik lho. Ayo, Duk. Lah kok diam saja? Oh, tak kayak wong liya lho iki nggo. Ndang. Assalamualaikum. Ngadeg. Ngadeg kok, ben ketok. Iku wafi to iki? Iku wafi to iku? Bae. Aku ra wani nggo jeloki aku. Ngadeg kok. Wafi bin Ustadz Mul ngadeg kok. Binti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung toh perkenalan ben konco-konco ki ngerti kabeh. Perkenalkan, nama saya Wafiatun Nisa, alamat Desa Karangmelati. Asli wong Karangmelati iki ya. Desa Karangmelati. Statusnya piye? Apa? Calonnya Mas Johari? Wah, iki kacau iki. Kudu njaluk izin aku dhisik we. Ngateko to masalah. Vi? Dalam. Wafi. Dalam. Oh, nah ya ngono lho Vi. Dan Vi, kata-katamu Vi, lek awakmu iso nggawe kata-kata tajwid dalam bentuk cinta, maka insya Allah tak kayak duit langsung. Contohnya ini, mencintai itu seperti angkat tai pico cai. Wah, ngawur we. Seperti idgham bigunnah, dia ada tapi tidak terlihat dan bisa dirasakan. Lek gak iso lek gak iso mudun kelas alfiyah awal. Vi, Masya Allah. Pakai ini wong liya lho iki nggo. Cintaku padanya bagaikan idhar, jelas ada. Masuk aja. Garing ya. Ora krungu. Baleni Vi. Halah. Cintaku padanya bagaikan hukum idhar, jelas ada. Garing ya. Gak masuk. Neh liyane. Tak tes wae. Vi. Ngadeg. Mimma suhimin hulita ajubi.
af'ala li tafdili wa balat ubi Tabuhi ya? wa mabi Saya ulangi. Suh mimma suhimin huli ta'ajubi af'ala li tafdili wa balat ubi wa mabi la ta'ajubin usil limani ila tafdili sil wa af'ala tafdili silhu abada takdiran aw lafdan min injurida wa inni mangkurin yudaf aw jurida ulzima takdiraw wa ayu wahada tilu al-tibku wa mali ma'rifat udhifadu wajhaini ali ma'rifat hada idha nawaita ma'na min wa in lam tanwi fa wa tibku ma bihi kurin. Hop, meh. Apa iki? Iki apa? Vi, tandoman apa Vi? Nadoman alfiyah Bape bab af'ala tafdil af'alu taf af'alu tafdil af'alu tafdil ki apa? pekerjaan utama Pekerjaan utama utawa gampangane hal yang sangat terpenting daripada hal yang penting. Maksudnya contohnya kayak ngene, ahsanal wajhi, bagus luweh apik wajahe. Nah, contohnya aku ambek Gus Wawan, ahsanal wajhi, luweh bagus wajahe Gus Waul. Ya contohnya ngono kuwi lah. Iku af'alu tafdil. Sing liyane paham ora, Kang? Paham mboten? Paham. Enek sing ngerti af'alu tafdil, judune kae tafdil tenan kae. Hah? Takdir. Af'alu tafdil. Nevi ya, sitokne ya. Sik tak mikir sik. Aku kok lali malahan. Talil, kata-kata awalnya tali. Nunan talil i'raba au tanwina Mimman tudifu dif katurisina tabuhannya tuh cah ya Allah. Wasani yajrur wanwi min aufi idha Lam yas yaslu illa dhaka walla makhuda lima siwa kawaksus awal salah lima siwa ini kawaksus awala au ati ta'rifa billadhi tala wa in yushabil mudhafu yaf'alu wasfan fa'an tankiri la yuzalu karuba rajina azimil amali murawahil qalbi qalilil hiyali wadil idafatu ismuha alladhiyah wa tilka madatu wa ma'nawiyah. Nunan talil i'roba au tanwina bab apa? Bab idhofah. Apa idhofah iku? Aile, ele.
Faul pindanggon ul. Hei salam sik no. Peh, arep dikai dhuwit lali salam cah. Ya apa iki? Yuk ora usah balik neh, ning kono wae wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Tadi dah Gus. Sing lanang saiki mlayu. Set set. Kene Dok, kene ae. Kene wae ora usah munggah. Bahaya engko. Mlotrok malah bingung malahan. Jimuk Pak Wogo balik engko malahan. Cek. Ayo. Pun enten. Pun. Endi wonge? Niki Gus. Endi? Niki. Oh, tidak menerima pasukan yang di belakang. Kene. Iya ta iki. Kene. Lowong kancane selawatan kok malah mburi dhewe rene lek gelem. Sapa kuwi? Kula Gus. Pak Yoyon. Nggih. Ora iso, genti. Ajeng selawatan kula. Ora iso, genti. Pak Yoyon plekenyes, genti. Kula Gus. Ya, siapa itu? Aris, aleles, gini. Wonge dhewe ora oleh menerima zakat haram. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik to lek salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rene, madepi rene. Nekuk. Nah. Monggo dikenalkan. Perkenalkan, nama saya Ahmad. Asal dari PK12. Ahmad sapa? Ahmad tok. Ahmad Husni Mubarok. Nah, sing lengkap kok. Ahmad Husni Mubarok. ini enak jeneng Husni Mubarok ya? Loh, iki adikmu sanduke iki? Buatan Gus. Lah padha percili. Ora Gus. Kayaknya anak yang tertukar iki paling. Buatan Gus. Jenengmu sapa le? Lah iya toh Ahmad Husni Mubarok toh. Iya waduh iki. Aku rega. Saking pundi? Saking PK12 BK12-nya mana? Karang Binangun. Oh, sing ndekne aku selawatan itu. Nggih Gus, karo Gus Balia. Gus Balia. Karang Binangun 1 atau Karang Binangun 2? Karang Binangun 1. Sing Karang Binangun 1 ki sing ndi ya? Sing gini Habib. Nggih. Sing cedeke Habib. Kapung papat Gus. Sik. Nurul Hidayah. Masjid Gede. Iya. Oh iya ngerti aku. Ya ngerti. Masjid Gede kae to? Nggih Gus. Ya. Lho kok mundak nggih mundan? Mau iya Mas aku. Saman ngopo? Sekolah apa kuliah apa Sekolah Gus. kelas nopo? Kelas pinten? Kelas 9. Songo? SMP Gus. Gus, apa kelas piro? Lah tenan toh. Dah. Iki koyoke bar ngetokne awakmu iki. Ah, iya iki jelas iki. Aku curiga bapakmu iki. Sesuk gorene bapakmu. Sanuke padha iki. Apa? Ya tukang syuting kok disyutingi loro ya. Husni Mubarok kelas 9 SMP. Ini wong piro nang? Pitu Gus. Pitu motor piro? Boten papat. Sudah pernah ikut majelis kita sebelumnya? Pernah Gus. Berapa kali? Apa setiap rutinan mangkat? 2 kali. 2 kali. 2 kali. Kapan nih waktu nih? Waktu kapan? Kemarin Gus 2024. Iya kemarin. Pancen saiki sik Januari. Ha.
Pinter sekali kamu. Oh iya. Sekolahmu nanti toh? SMP Gus. Iya. SMP Gus. Iya SMP. SMP BMR. SMP BMR. BMR. Cita-citamu dadi apa le? Alammu bos urung kepikiran. Lho piye to maksudmu iki? Kok iso urung kepikiran nih? Sok ben cara awakmu gede pengen dadi apa? Apa pengen dadi pilot? Apa pengen dadi kiai? Apa pengen dadi apa? Begal. Ngawur begal untuk cita-cita. Sok ben lho, awakmu lek gede pengene dadi apa? Jadi bos muda. Bos muda. Amin. Allahumma. Sembene dadi bos muda tapi aja lali karo bedal lho ya. Nggih Gus. Ya kudune transfer. Ya. Tak dongakne muga-muga cita-citamu terwujud. Amin. Sok lek awakmu dadi bos muda tenan, wong tuamu dihajikno. Saurunge awakmu haji, hajikno wong tuamu dhisik. Ya. Oke. Oke. Siap? Siap. Siap. Iso selawatan ora wele? Iso selawatan ora? Mboten Gus, elek suarane Gus. Ora butuh eleke. Iso apa ora? Iso Gus. Senengane lagu apa? Kata-kata wae Gus. Ngoh. Aku takok selawatan kok malah kata-kata wae. Senenganmu lagu apa? Icik pilek Gus. Enggak pilek-pilekan. Awakmu lu senenge lagu apa? Sing terngiang-ngiang terus. Apa cah? Apa mau? Apa cokot boyo, apa cokot tengu? Senenganmu apa? Mbuh Gus, seneng tak. Leh. Sampeyan iki lho, biasane lek selawatan piye? Sing tok senenge lagu apa? Apa ya na ya na. Resa selawatan Gus. Eleh, jarene mau iso. Lek iso, lek gelem selawatan tak kei 500.000. Lek gur kata-kata tak kei 100.000. Ayo milih ndi we. Ora enek wakil. Piye? Ingok to malahan. Wong ning kene lho sing ngomong. Lempar, senengan kowe. Bingung Gus arep nyanyi apa Gus? Lah isomu apa wis? Alamatnya anak soleh iso? Iso Gus. Oh iso. Terus nih ya. Alamate anak soleh iku bapak. Terus. Badani muji. Ba'dani mukmin. Ora apa-apa, salah gak apa-apa, sing penting wani ya. Wis gawe nganu gak apa-apa, gawe teks gak apa-apa. Biyanter kowe dite. Ba'dani muji. Takoni Gus. Terus nih ya. Aku sing ngawali tapi dhuwurana aja mudhun. Nggih Gus. Alamate anak soleh iku bapak. terus
ning syariat kang dihen lisane alus ngendikene kapindo mulya akan ing wong tuane. Wes oke. Tepuk tangan. Umpama awakmu tak kei dhuwit, iki arep nggo ngopo? Tuku bendera, Gus. Awas aja dienggo ngeslot lho ya. Ora, Gus. Aja nggo ngeslot, aja nggo top up game ya. Nggih, Gus. Dienggo sing manfaat ya. Siap, Gus. Tenan lho ya. Tenan, Gus. Lek iki tok nggo ngeslot, tenan we mencret ra mari-mari we. Inggih, Gus. Mari-marine kudune solawatan ning bulan ngarepe neh lagi mari. Siap, Gus. Amin. Amin. Oke. Yo, sini, nih. 500.000. Saya iri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Engko dhisik. Sik to. Penutupan ki wassalamualaikum apa waalaikumsalam? Waalaikumsalam, Gus. Baleni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karepmu wis. Rene. Aku wis ra kuat ngempet aku. Rene. Iya. Aduh. Iya. Mikir ngopo tok baleni. Iki kabeh abahku. Mikir kayaknya kono. Kayaknya panitia ning mburi ya. Ojo sing kok taraman wingi, wis oleh. Genti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Bu, nek saged berdiri supados kanca-kanca ngerti sedanten. Nah, kan ini ketok ayune. Wah, wis duwe mamak bareng. Kenalaken Gus, Nggih. kula saking Karangjaya. Sik. Kenalaken Gus, kula saking Karangjaya. Jenenge Karangjaya. Senes Gus. Lah iya. Nami kula Mas Amah. Mas Amah. Saking Karangjaya. Nggih. Karangjaya ki ndi ta? BK 21 Gus. Karang Tengah. Nggih. Oh, nggih. Jenengan wali santri. Nggih. Wali santri ini yogane sinten, Bu? Faris Arlino Gus. Ndi menungsane cah? Wi mamakmu wi. Lho kok beda? Nggih. Teng dalem aktivitasé napa, Bu? Teng dalem aktivitasé napa? Nanem loncang Gus. Nanem loncang, sampun panen dereng. Dereng. Nggih lek panen kula disukani nggih. Insyaallah. Gak usah lek nyukani kula niku mboten usah kata-kata, Bu, setunggal truk mawon. Ya ora akeh lho iki. Nggih. Lek terus aktivitas sehari-hari teng dalem napa dagang napa Dagang Gus. Dagang. Taune nggih. dagang napa? Dagang mie ayam. Dagang mie ayam. Cah, info cah. Mie ayam gratis Karangjaya. Dagang ngantos saat ini kita sih dagang, Bu. Boten. Lah, gak sida rek. Lah teng napa? Sibuk Gus teng Saben. Sibuk teng Saben, tapi umpama mboten teng Saben tetep dagang nggih. Nggih, insyaallah. Pase teng pundi, Bu? Pase. Maksud kula lek kula pas lewat tak mampir mangke.
ngajeng Masjid Ageng. Sik. Karangjaya Masjid Ageng. Supir Pit David ngerti Pit? Ngerti? Tenan. Tenan. Oke. Sesuk lek dagang info-info Bu, tak paranane jenengan. Nggih, monggo. Nggih. Jenengan lek pingin Bu, dados ngeten Bu. Ting majelis bedal niki los ajeng curhat angsal. Jenengan lek duwe keluh kesah Gus, kula niki dagangan ora payu-payu Gus dan seterusnya boleh. Silakan. Malah kesempatan ting majelis niki sesuai kados napa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, adunga ul arbaun nakadunga il wali. Dungane wong 40 niku koyok dungane wali siji. Ya sapa ngerti balik kok kene terus laris. Amin. Dan seterusnya. Jenengan pingin curhat napa silakan curhat. Nek gak duwe curhatan ya tak kai sesuatu challenge yang lain. Apa cah menengo? Melo tukang hadroh. Ampun isin-isin los. Hadir ning majelis mriki berapa kali napa tasik sepindah niki? Mboten. Ampun sering. Ampun ping 3 ya, Dik. Pun ping 3. Ping 3. Ping 3 sakniki apa ping kali? Alhamdulillah. Pripun raos Bu nderek majelis bedal? Seneng Gus, mergine kula teng desa nggih tumut hadroh. Alhamdulillah. Wis mudah-mudahan to Bu, wangsul sange mriki napa tandurane sampean dipun paringi hasil. Amin. Dagangane panjenengan dipun paringi hasil. Amin. Ayo sepurane nggih anake jenengan teng mriki tak selentiki. Nggih, napa-napa. Saestu rada dablek Mas Bu. Kadang-kadang lek bobol kula kum teng kolam kula mriko. Mboten napa-napa Bu nggih. Nggih, mboten napa-napa. Rungokne ya. Riz. Rungokne. Golek sampe mbobol dikum oleh ning awakmu. Ya, gak oleh mbobol lho. Pripun Bu Faris lek teng griya Bu? Nggih, alhamdulillah Gus. Sak badane mondok niki dos pundi enten perubahan mboten? Kathah Gus perubahane. Alhamdulillah. Contohnya Bu, contohnya. Contone waune mboten basa kalih Tiang sepa. kula nggih. Alhamdulillah sakniki sekedhik-kedhik saged Gus. Alhamdulillah. Malih salate dos pundi Bu? Alhamdulillah Gus. Iki alhamdulillah Gus iki sik mantek lho. Iki terusane piye? Nggih. Lah subuh niku lho Gus sing angel banget. Nah. Konangan wis saiki. Lek subuh pripun Bu? Lek subuh pripun? Jenengan critane. Niki kesempatan untuk mengumbar aib teng mriki. Lek subuh pripun Bu? Lek subuh Bu? Gugahane lami Gus. Ai, Paris ini. Apa senengane ngegame teng griya Bu? Mboten. Tapi begadang. Nggih begadang. Dulinan HP. Nggih. Oh, wis. Konangan aku wis saiki wis. Mugi-mugi mungkin wangsul sak bakdane niki mboten nggih. Pokoke Bu, jenengan lek gadah yuga teng pondok nggih. Niki pesen kula saestu. Jenengan lek gadah yuga teng pondok ampun dipun niataken dititipne teng pondok. Niate pripun? Diguwak teng pondok. Teng napa kok diguwak Gus? Karena anak niku lek dititipne pasti enten boten pase jenengan akan menuntut orang yang dititipi. Tapi lek jenengan diguwak, anake panjenengan guwak teng pondok menandakan panjenengan sampun ikhlas dus pundi yogane panjenengan wonten teng pondok, insya Allah yogane panjenengan asal ngilmu sing manfaat. Amin. Jenengan purun kula sing cerita kula napa jenengan iki? Jenengan mawon Gus. Nah, yo ora asik lah aku sing cerita. Jenengan lah cerita Bu, ndang cerita tak rungokne. Dagangane peh Gus, terus pundi Gus, gak apa-apa Bu. Mriki memang menerima pasukan sambat teng mriki. Pasukan jalur pusat menerima pasukan sambat.
Nggih niku perkarane namung setunggal Gus kula. Nggih. Lak dagang niku kok modale mboten kempal melih ajeng belanja bingung melih mbok. Oh, nggih. Jenengan Pak kula sukani trik nggih. Jenengan kula sukani trik, jenengan laksanakaken insyaallah dagangnya panjenengan hasil. Syaratnya setunggal. Siji salat 5 waktune dijaga, nomor loro istiqomah. Jenengan istiqomah insyaallah berhasil nih. Nggih, amin. Dadi mengke lek jenengan ngawali niki sering sangat dipun dawuhaken teng Mbah Yai kula. Ngawali dagang nggih. Ngawali dagang pertama panjenengan suci. Maksudnya umpama jenengan haid ya wis wudu. Nggih. Wudu setelah niku jenengan salat hajat niki ketika ngawali lho nggih. Salat hajat nyuwun kambek Gusti Allah, ya Allah mugi-mugi dagangan kula jenengan paringi dagangan ingkang halalan thayyibah ingkang barokah dumateng kula lan keluarga. Begitu dibuka, ampun dibuka hasil 1 hari niku jenengan sukane fakir miskin. Sing paling ampuh sukane cah yatim. Dalam 1 hari, umpama 1 hari oleh 500.000, 500.000 kabeh jenengan sukane cah yatim. Sarate yakin loro ojo eman. Niku pun kathah ingkang membuktikan. Kula pernah sowan teng gini sinten namine wekdal teng Jawi ndek wingi kula sowan teng gini panjenenganipun Gus Afif niku guru kula. Nek kene rada beda. Teng ngene Gus Afif teng ngene guru kula. Niku diceritakaken niku wonten namine Pak Khalil. Duduk Khalil kono lho ya. Khalil Jawa. Pak Khalil niku penggaweane tukang sol sepatu. Bu. Ketika ngesol niku dak payu-payu blas. Padahal sol-solane apik. Terus beliau didhawuhi kali Gus Afif niku, Pak, sampean nek arepe mulai dagang wudu. Iki termasuk sing dagang-dagang iki. Dagang jam, dagang tarup, dagang termasuk sound system barang nih. Dirungokne tenanan niki. Jenengan salat hajat mantun niku panjenengan tapi niate salat hajat ngibadah lho ya nggih. Aja niate krana golek rezeki. Niate ngibadah ndungane ya Allah jenengan mugi-mugi anggenipun kawula dagang jenengan paringi hasil ingkang barokah dumateng kula lan keluarga kula ingkang halal thayyibah. Setelah niku hasil ngesol sepatu niku jenengan sukane cah yatim Pak Khalil. Begitu niku dipun lampahi biidznillah wa biridallah sakniki namine Pak Khalil niku teng gene toko Tulung Agung Kalambret niku gadah toko apa jenenge serba ada niku apa jenenge tos serba gadah toko tos serba paling gede teng Tulung Agung niku gadane Pak Khalil padahal tukang sol sepatu. Mane nek panjenengan purun nglampahi yakin biidznillah insyaallah mugi-mugi dagangane dipun paringi barokah. Amin Gus. Pun budal majelisan balik saking majelisan iki muga-muga dagange sinten namine Bu sinten? Mas Amah. Dagangane Bu Mas Amah dipun paringi lancar dah. Amin. Dipun paringi laris. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang jembar. Amin. Halalan thayyibah. Amin. Al-Fatihah. Pangapunten niki kula mboten nyukani panjenengan. Niki titipan saking para donatur yang sering memberikan kepada kami kula tasyaruf nih. Niki mengke walaupun namung gang 100.000 ampun jenengan damel napa-napa jenengan mulai dagang nggih. Insyaallah. Arto niki jenengan mulai dagang hasil 1 hari jenengan sukane cah yatim. Nggih. Nggih.
Kula paringi gangsal 100.000. Nggih, matur suwun nggih, Nggih, Gus. monggo. Kang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riz, kayaknya mama ini. Lanang, ojo rono ora usah rono rene. Lek anu ben maro rene. Bar iki monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rido. Tok G. Ahmad Rido, Gus. Ahmad Rido. G. Saking Saking Karangmelati. Karang Melati. G. Anak sapa? Nganu, Gus. Wong Kulon. Iki nganu iki padha ditakoni ngene jah. Awakmu wis mangan mboten kula luwe. Karang Melati ini blok pundi? Wingking griyane Pak Dedi. Bapakmu sapa jenenge? Priwon? Bapakmu sapa jenenge? Bapak kula pun sedo, Gus. Aku ora takok. Jenenge bapake lho, jenenge bapak. Jeneng Pak Mubin. Pak Muhdi. Ngertos nggih? Pak Mubin, Gus. Oh, Pak Mubin. Nggih. Oh, nggih. Aktivitasnya teng dalem napa? Mas. Megawe, Gus. Nggih, penggaweane napa? Nganu, bakulan es. Teng pundi? Martabak. Itu bakulan es teng martabak. Nggih. Ora seneni sampean. Mboten. Ning tegene tukang martabak bakuli es ah. Seneni iku. Pripun dagangane laris? Alhamdulillah. Lancar nggih. Nggih. Sewengi biasanya oleh pira, Mas? Mboten ngertos, Gus. Biasane. Biasane nggih. Paling titik pira, paling akeh pira? Paling titik 300 Ribu. 500 nggih. Sakal modal iku. Nggih. Lek paling akeh. Paling akeh mboten ngertos. Yes. Enten bose, Gus. Oh, jenengan melok uwong. Nggih. Jatahi sampean pira? Harian Harian. Nggih. Per hari 50. 50.000 Nggih. per hari. Nggih. Wis tak dongakno Mas sampean muga-muga duwe es dhewe lah. Nggih, amin. Cah, yo dibantu yo. Nggih, bantu dongakne nggih. Muga-muga beliau ngan lho Cah. Beliau iki gak duwe bapak, artinya tulang punggung keluarga jenengan nggih. Nggih, Gus. Tasik enggak ada adik mboten? Pripun? Tasik enggak ada adik mboten? Mboten ragil kula, Gus. Oh, sampean anak ragil. Tunggale sampean pira? Gangsal. Sampean sing terakhir. Nggih. Lanang kabeh. Mboten enten setrine kalih. Setrine kalih. Nggih. Oh iya. Beda kambek niki Bang Haji. Niki Pandawa 5 iki, anake 5 lanang kabeh. Alhamdulillah. Muga-muga sampean dikai barokah lah. Amin. Nggih. Nggih. Bareng-bareng muga-muga sing penting istiqomah. Sampean wis melok iki ping pira wisan, Mas? Sekawan, Gus. Ping sekawan. Nggih. Apa sing dirasakne ning majelis bedal iki sampean iso aktif iki sing dirasakne apa? Bahagia. Wah. Bahagiane alasane. Alasane Lah iki bahagia kok gak duwe alasan iki. bahagiane kathah kancane, Gus. Kathah koncone terus Nggih, bahagia nggih, seneng sholawat. alhamdulillah. Terus lek ning selawatan ning majelisan iki selain kebahagiaan, sing sampean rasane apa neh? Adem ayem tentrem, Gus. Adem ayem tentrem gemaripah loh jinawi. Nggih, Oke. Berarti sampean ting dalem kalih kalih ibu. tok. Nggih, Liyane wis mecah kabeh. pun. Sampean gurung nikah? Nggih. Ya milih salah siji ya. Halo. Halo. Mboten sah, Gus. Lah wis duwe iki berarti iki.
Pun gadah. Dereng. Lho, kok mboten sah. Kae kuwi ya, sampean delok, sampean madhep rono. Kuwi cap pojokan sing nggae jas kuwi, lambine biru kuwi, lek ditawari, boleh kula Gus siap ngono ta kuwi. Nggih. Duwelek. Sampean ra gelem ya. Wis muga-muga sampean keluargane sampean dipun paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi sehat terus. Amin. Rezekine dipun paringi lancar oleh Gusti Allah. Amin. Sampean arep solawatan apa arep kata-kata? Nggih, selawatan mawon, Gus. Selawatannya apa? Mukarram. Selawat. Anu donga bulan Rejab iso? Pripun? Donga bulan Rejab iso? Allahumma barik lana iso? Saged. Dal, tabuhi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana Wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allah kula nyuwun barokah ingkang agung. Ya Allah kula nyuwun barokah ingkang agung ing dalem bulan Rajab, bulan Sya'ban ngantos Ramadan. ing dalem Bulan Rajab, bulan Sya'ban ngantos Sareng-sareng. Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Wassalamualaikum Muhammad. Nah, saiki sampean dongakno aku ndang, tak amini. Sampean dongakno aku. Bah sing lek mun dongakne. Sing penting aja ndang engko dhisik, sampean sing mangkat sik aja aku ya. Ndang dongakno. Dongakno aku. Ya mugi-mugi tambah rezeki, Allahumma amin. tambah sehat walafiat, Amin. sama Apa? Gus. Amin amin Allahumma amin. Terus. Nggih. Ngawur we. Tambah bojo. Oh. Ya mboten saged disebutke genangan kata-kata, Gus. Ayo wis. Penting dongakno aku ya. Nggih. Dongakno aku lek ku ngopeni bocah-bocah iki muga-muga paringi sabar ya. Nggih, amin. Nggih. Saman tak kei 500.000 cukup. Cukup, Gus. Nggih. Niki. Nggih. Kambek anu ya, bapake dihadiahi Fatihah ben bar salat. Nggih. Nggih, tiap hari, Gus. Ya wajib, nggih. Nggih. Oke. Niki 500.000. Nggih. Muga-muga manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faul balik kandang ul. Nyun sewu. Semana miki gorene saiki. Langsung.
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قربان واتهاد الحبيب أعلنت السماوات والأرضون وما فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تهتيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين صلى الله عليه والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المستور يبرز نورك منا في عالم الظهور نورا فاق كل النور صلى الله عليه فذا الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المسعود صلى الله عليه زيارة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الخور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سمه الكمال من النور عن عمود صلى الله عليه الحامد المحمود مذعنا لله بتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب الله يا نبي أحضره يا رسول الله عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بديعا بوجود المصطفى مات ولآل الكون أنس وسرور قد تجدد سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فتربوا يا المساني فغزار اليوم غرت واستدئوا بجمالي فقفي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك
busyra bisadid mustamiril laisa yanfad haitsu utina ta'a jama'al fakhral mu'abad Allah ya Nabi sallu ala Nabi Muhammad ya Rasulullah aqdiru ya Habib Allah salam alaika salawatullah alaika falirabbi kullu hamdin jalla ya surahul ad idha habana bin wujudi al-mustafa al-hadi Muhammad Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal Husaini marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal Husaini marhaban ya Rasulullah ahlan marhaban bika inna bika nus'ad marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal Husaini marhaban wa bijahi ya ilahi marhaban jud wa balligh kulla maqsad marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal Husaini marhaban ya nurul aini marhaban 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 jaddal Husaini Allah marhaban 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 ya nurul aini marhaban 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 jaddal Husaini Allah marhaban marhaban wahdina najasabili kaibihi nus'ad wa nurshad Rabbi ballighna bijahi fi jiwari khaira maq'ad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika wa salatullahi ta'ala ashrafar rusuli Muhammad wa salamun
تجدد صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا يا حبيب الله على محمد مرحبا يا رسول الله عليه وسلم مرحبا ربي واغفر لي ذنوبي ببركة الذي محمد يا الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واتنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وأكرم الأرواح منا باللقاء خير الأنام ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد سلام مستمر كل حين يتجدد طلع أحضره يا رسول يا الشكر علينا ماذا علينا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا الله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد الله مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا الله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وخالق
Allah marhaban. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban marhaban. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu ala Muhammad Ya Rabbi salli wa sallim. ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Mboten kersa ngalih saderenge donga nggih, donga riyin sareng-sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu, para adik-adikku sekalian, para anak-anakku, santri putra putri, para pengurus yang sempat hadir, mari kita bersama-sama mohon pada Allah SWT pertama ya, dengan wasilah sholawat, mudah-mudahan hajat kami sebagai besar para santri mulai malam ini sampai nanti hari H ya, mudah-mudahan diberi ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan semuanya acara disukseskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya minta doa restu ya, mudah-mudahan kami sebagai besar di dalam mengemban perjuangan Pondok Darul Muttaqin, Pondok Minhajul Muttaqin diberi kekuatan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan cucu saya yang baru ulang tahun minta doa restu, mudah-mudahan diberi kesehatan lahir batin, jadikan anak yang soleh, dan mudah-mudahan nanti bisa menjadi harapan kita untuk meneruskan perjuangan-perjuangan yang ada di Darul Muttaqin atau di Minhajul Muttaqin. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir ini mudah-mudahan selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala ya, dan mudah-mudahan bil wasilah kita mengikuti salawat ini dilimpah ruahkan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang belum haji mudah-mudahan cepat dipanggil oleh Allah, kita bisa ziarah datang Makkatul Mukarramah Al Madinatul Munawwarah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita doakan anak-anak kita yang masih belajar di Pondok Darul Muttaqin atau di Minhajul Muttaqin diberi istiqomah oleh Allah SWT, akhirnya nanti mendapatkan ilmu yang banyak, yang barokah, sehingga anak-anak kita nanti bisa betul-betul menjadi khairun nas anfa'uhum linnas. Amin amin ya rabbal alamin. Bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang selanjutnya kita doakan bersama, mudah-mudahan bedal yang salawat ini diberi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala
tambah meriah, tambah barokah nggih. Amin amin ya robbal alamin bi barakati suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli ashabi rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin la ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Allahumma anta Allah la ilaha illallah antal ghani ya Allah antal ghani wa nahnu fuqara. Anzil alaina al-ghais ya Allah, anzil alaina al-ghais ya Allah. Seluruh jamaah yang hadir ini ya Allah, panjenengan paringi pitulung ya Allah, panjenengan paringi pitulung ya Allah. Mudah-mudahan semuanya hajatnya panjenengan kabulaken ya Allah. Anzil alaina al-ghais wa jama anzalta alaina quwatan wa balagan ila akhir ya Allah. Ighfir lana wa liwalidayna, ighfir lana wa liwalidayna ya Allah, ighfir lana wa liwalidayna ya Allah, ighfir lana wa liwalidayna ya Allah, wa limasayyikhina fid din wa liman ahsana ilaina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat husan man hadaru fi hadzal majlis ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan lana wa li auladina wa banatina wa jami' ahlina usaman hadaru fi hadzal majlis ya Allah. Salamatan fi dinina wa dunyana wa akhiratina ya Allah. Yang hadir di majlis ini ya Allah, panjenengan paringi selamat dunia akhirat ya Allah. Salamatan fi dinina wa dunyana wa akhiratina ya Allah. Allahumma fa'na wa la tadhana wa akrimna wa la tuhinna ya Allah. Engkang hadir menika ya Allah, panjenengan mulyaken ya Allah, panjenengan dadosaken tiyang ingkang mulya ya Allah menggah panjenengan ya Allah. Ampun panjenengan dadosaken tiyang ingkang hina menggah panjenengan ya Allah. Allahumma rfa'na wa la tadhana wa akrimna wa la tuhinna wa zidna wa faridhumana waqsib ummana wangsurna wala tahdulna ya Allah, wangsurna wala tahdulna ya Allah, wangsurna wala tahdulna ya Allah. Allahumma inna hadatunga wa minkal ijabah wa alaika tuklan wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ij'al auladana ya Allah waj'al talamidina wa talamidzatina min ahlil ilmi ya Allah, ij'al min ahlil ilmi ya Allah, ij'al min ahlil khair, ij'al min ahli taqwa, ij'al min ahlil Qur'an ya Allah, ij'al min ahlil Qur'an ya Allah, ij'alhum sa'ada fid dunya wa sa'ada fil akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnina ya Allah, aghnina ya Allah, aghnina bi halalika ngan haramika wa bi fadlika amang siwak ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba berjah ya. Nika enten maeman dadi panganan sing wis didungani
sing wis mambu donga insyaallah panganan niku dadi panganan sing barokah. Panganan sing barokah niku iso ndadekne awak dhewe semangat anggene ibadah. Makane lek berkat nune enggak oleh ditolak niku sebabnya niku. Wis didungani makane insyaallah mambu barokah. Pun mugi-mugi sedanten piantun ingkang rawuh hadir wonten mriki sedanten dipun paringi ijabah napa hajate dening Allah Subhanahu wa taala. Terakhir kula nyuwun hadiah Fatihah dumateng kanca-kanca sing nembe wisuda wonten rombongane Kang Soleh dan kawan-kawan saking Darul Muttaqin utawa Minhajul Muttaqin, muga-muga ilmune paringi manfaat barokah maslahah fidini wa dunya wal akhirah. Dan ini insyaallah Kang Soleh karek sesuk nih, karek sebulan di pertemuan yang akan datang lek sito napa teh? Sito tahun ngajeng Kang Soleh pun boyong. Sedungakne cah muga-muga boyonge gendang nikah. Gendang nikah. Rizka wis wani? Wis wani Rizka? Wis ngoten mawon. Mudah-mudahan napa ingkang dados hajat kita sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Sumben dhewe dilebokne swarga bareng-bareng ngeten iki nggih. Allahumma amin. Sumben lek aku mlebu neraka ya tulungono, lek aku sing mlebu swarga awakmu tak tulungi bareng-bareng nggih. Kula akhiri ma'assalamu alaikum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bariki terus. Bariki lah foto gak iki oleh lho. Mbok pengen foto ya. Azka sholati wa salami li Rasulillah. Syukru lillah azka sholati wa salami li Rasulillah. Azka sholati wa salami li Rasulillah. Ila liqa sampai berjumpa lagi. Ila sampai berjumpa lagi. Ila sampai berjumpa lagi. Ila sampai berjumpa lagi. Sampai berjumpa lagi. Ila sampai berjumpa lagi. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Maaf disek, maaf. Buat apa susah itu tak ada gunanya. Faul, ini Faul. Melayu kayak parani kon mangan sih. Lanjut ya, arep lanjut. Mangan, kayak si